Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين ونخص خصوصا إلى حضرة روحي شيخي ومربي روحي Romo Ki Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan Wal Hadrati Ruhi Syekhi wa Murabbi Ruhi Romo Ki Haji Abdul Hamid Kajoran Magelang Wal Hadrati Ruhi Syekhi wa Murabbi Ruhi Romo Ki Haji Ali Maksum Krabya Jogja Wal Hadrati Ruhi Syekhi wa Murabbi Ruhi wa walidi Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Gurmain wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi pun kentokaken ibu bapak kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami Allah subhanahu wa ta'ala kersa paring pengapunten Allahumma ala hadihin niyah al-fatihah Alhamdulillah Ar-Rahman Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahu mimma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Al-mab'utsu ila kaffatil 'arabi wal 'ajam. Allahumma shalli wa sallim ala habibikal mustofa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa man ittaba'al huda ila yaumiz zihab laqad qala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون صدق الله العظيم أما بعد حضرة المحترمين والمفخمين wonten ngarsanipun para alim para ustadz para kiai sedaya ingkang insyaallah kula emban dawuh sabdo fatwa lan mauidzah ibun khosotan menyenanipun akhir Rama Kyai Heru minangka pengasuh pondok pesantren Darul Muawwanah Bapak pejabat pemerintah ingkang kula hormati segenap kru panitia haflah lidzikral ikhtitam Alfiyah Ibnu Malik Pondok Pesantren Darul Muawwanah ingkang kula tresnani. Ma'asyiral hadirin wal hadirat mustami'in mustami'at muslimin muslimat. Sedaya ingkang insyaallah badhe pun mulyakaken dening Gusti Allah. Milain donya menika ngantos binjang wonten akhirah. Allahumma Ibu bapak ingkang kula tresnani ingkang kula hormati. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Enjang siang menika kula mboten nyana mboten ngira bilih badan kula tasih dipun paringi kegiatan saking Allah Subhanahu wa taala
saged sowan wonten desa Trimo Mukti kanthi wilujeng slamet, mboten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Halangane mung rada lempoh, Bu. Kranten kula saderengipun dateng Sumatera niki, alhamdulillah kula ngisi pengaosan wonten negeri Cina, khususipun wonten Hong Kong, Pak. Delalah arep mulai diparingi dening Gusti Allah iso kaliren mulun. Ngertos kaliren nggih? Bab nang Hong Kong niku negara komunis, arep golek pakanan sing halal angel. Dadi kula badhe salat subuh bairu ringak dinguk golek restoran kok ngono kabeh bentuke. Wani ora wani kula teko tenggone polisi. Kula tanya kalian polisi, "Sorry mister, you know Muslim of restaurant?" Jawab polisi, "No, no." Wah, kena nak kaliren aku kok. Pun saya bu ngantek duit sing ajeng kula nggih mbayar arek duit sithik niku ngantek dugi sampeki kemplek, Pak. Niki kula tesih kula saki mawon. Kula cawisi $100 Hong Kong. Sing 50-an nggih kula cawisi 50-an, sing 20-an nggih kula cawisi 20-an, 10 kula cawisi 10. Ngantek tekan Indonesia ya ora payu to. Payune nek nok buang. Lah denger. Alhamdulillah. Dan ini wau kalau diparani Pak Saipul, Pak Mun, Mbak Dalang kalau ki mangkat nonggone Trimo Mukti pora, ya Allah tak hitung ngitung mangkat pora ora po mangkat mangkat pora. Kalau ni ujane ajeng pun Mbah Lelo, tapi kalau emot pesenipun Gusti Allah Subhanahu Wa Taala wonten Al Quran dilek nonggulo. Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Alon-alon nggih mangke dugi jam pinten, Bu? Jam gangsal. Berarti wong Trimo Mukti iki nek dhuwur ora tau salat to. Lah upama ngaku M nek wong semene kabeh iki M, kabeh iki ndung ambune kaya apa? Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Cara jawane wong Trimo Mukti, kowe kuwi nek duwe janji karo sapa wae, tulung janjimu tepatana. Terutama kali DPR kowe mbiyen nalika arep nyalon dhe janji karo wong sida Trimo Mukti apa ora. Nyatane wong Trimo Mukti kabeh ya wis ndukung panjenengan. Ning dintinti dalane kok urung apik. Mula Pak DPR wani ora wani sampeyan usul karo Pemda. Allahumma amin. Wis mbok dene mbok usulake kok Gusti Allah urung maringi wis pancen nasibe wong Trimo Mukti. Alhamdulillah. Kowe nek dijanji karo sapae, tulung janjimu tepatana. Sebab kowe iki percaya ya bakale mati. Gak percaya yo, mati. Ngandel yo, mati. Gak ngandel yo, mati. Ampun kata-kata. Sebab matimu nok ndi bae,
janji tetap tak usut. Allahumma pancen urusan mati niki sakmene wong akeh iki nek ditari ora ana sing gelem ngacung. Ndak kira-kira wong semene akeh iki nek ditari ana sing ngacung kon mati ngono. Ora ana. Aning percaya ya bakal mati, gak percaya ya Al-Qur'an kan ora tau goroh. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Salatullah. Aku tak jajal rebanan nek. Siap nggih? Ya. Salatullah. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Enggak. Salatullah. Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Salam Muhammad. Jane iki rebana pundi niki? Ini lokal. Jane mon rada lumayan Pak DPR. Alhamdulillah. Ning seragame iki mbok sing rada apik. Cang ganteng-ganteng kok klambine rega 19.000. Toko sing ngene iki kan 2,5 juta. Guyon nggih, Pak. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wong trima mukti kula sampeyan iki mbiyen didhawuhi Gusti Allah lewat Kanjeng Mat Muhammad kandakno karo wong trima mukti. Mati sing anane kowe kabeh iki karepe menungsa. Arep do mlayu saka pati moh mati. Iku rak karepe kula sampeyan rak moh mati to, Bu. Lho kowe ya aja menteleng nyatane lak gek pilek elek-elek anak-anakmu mbok kon tuku utraplu. Karepe kan gen ora mati to kowe iki. Lho iya apa ora? Lak gek sirahe cekot-cekot, anake kon tuku paramek. Karepe kan gen ora. Aku kowe iki lho mlayu teko ngendi pati tetep ngoyak tur mesti kecek. Mula saking prihatine Pak Kiai Heru ngatami bocah-bocah santri ditekakno dulur semene-mene akeh atusan kaya ngeten iki. Pak Heru niku ora kok ape pamer nek duwe pesantren utawa pamer nek duwe santri mboten. Niki dengan nun sewu rendah hati nyuwun dungane sampeyan kula
Dungakno muga-muga santriwan santriwati ingkang nderek ngaos Pak Kiai Heru pun paringana dadi putra ingkang alim alimah soleh solihah. Allahumma sebab kula sampun matur bolak-balik menungso niki nek wis mati nek arep digawa nang kuburan Bu, nek cara Demak nggen kula niku diselehke nok ngemper ngono dhisik ditekani Mbah Mudin arah Mbah Mudin ya Mbah Kiai perlu dipamitno karo dulure karo keluargane jalukke ngapura mriki nggih ngoten. Apa nek arep digawa nang kuburan langsung wud rak mboten to? Dipamitno riyin nggih. Sampeyan kula aturi ngertos. Mayit iku nek lagi entes sing mesti nyawane iki durung adoh. Kowe ra urung tau do mati. Kula sing wis tau mati, rak dikabarke tekan kene wis mati. Kula sadar pancen kula ngalami mati teng rumah sakit Tlogorjo Semarang setengah jam. Nggih, kuping kula niki ya udah dituturi wong-wong, Pak. Allah, Allah, Allah ngoten. Aku ya ora jawab wong mati kok piye lek jawab. Do diwacakno Yasin ning rumah sakit iki. Lek maca wong apalan iki akeh sing do kliru mergo atine sedhek. Nggih, aku ya ora ngelekake wong aku mati. Mula kula saged crita, saged dongeng jebule wongku nek lagek matine entes, nyawane durung adoh karo jasadi. Mila nek ana mayit ape digawa nang kubur, nembe digawa metu saka lawang. Iki mayite nyawane kita yu gembor-gembor. Nah kalau sampeyan iki mergo kuping wis kakean maksiat, dadi ora patek krungu suarane nyawa mayit niku. Lah sing krungu nggih pite entok bebek ngoten. Kalau sampeyan kapan wae nek pas ngepasi takziah. Nek mayit iku nembe ditokno sangka lawang, sampeyan tamatno. Pite bebek mentok lagi mangan tol-tolan. Engko rak mandek jegrek. Ndase didangakno. Kupinge rada ndeliring ngono mergo nyematake suarane nyawane mayit niku. Lah sing digembori nyawa niku gembor-gembor sing digembori ku nomor siji ki anak ngene iki. Bojo kaya kowe-kowe niku to yo nomor 21 ta kali. Lho kowe ya aja menteleng nyatane ya iya kok. Bojo-bojone nomor pinten wau? Nek kok sing mati ki sing wedok ngono kuwi sing lanang ya wujute ya ana sisiang nongas nangis ngono kaya Saiful Jamil. Aning nangise wong lanang kuwi ya ora sedih malah alhamdulillah entuk kesempatan rabine mbok nak ora kuwi lho. Malah mbok DPR ya padha wae. Kiai yo ya, sapa meneh kiai yo mau. Allahumma lah nek sing mati kuwi sing lanang pancen kula sadar wong wedok ki lek nangis tenan wetan kula griya winganane rak bojone mati mendadak keng Kalimantan ngoten niku sing wedok ngantek nibo nangis semopat semaput aku ya ora nglarang yo wong pancen pikirane wong wedok iki cupet. Dek anak cilik-cilik lima wayahe semego kabeh. Omahe iki wis do bocor, wayahe ndandani. Sawah yo blas, ladang yo blas. Dek tambah-tambah bojone mati, sisan pikirane ndek nenek ra yo don. Sing ape ngopeni rondo anake lima ki sapa? Kok badhe njepluk gegere wong kayane wong ngedos ki sepira. Nggih. Mula nangise tenanan. Ngono, aku ya wis bentokno tokno aku ngene. Allahumma. Lah kuwi nyawane iki mayit iku gembor-gembor sing digembori napa wau?
Ger anakku, ger putuku, aja siro nangisi aku. Suarane sinten Bu? Kok mayit to Pak? Jadi tare wangi lempoh karo Mbah Dalang, Mbah Saiful tekan kene iki mbok anggap aku kiai mayit to. Berarti sing ngabarke aku mati rak ya kowe kuwi. Kowe kok anggar muni mayit tak sawat mik tenan. Ger anakku, ger putuku, aja sira nangisi aku. Suarane sinten Bu? Mayit kan. Sebab ing waktu iki aku wis ketekan janji, la ilaha illallah al-malikul akul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. La ilaha illallah al-malikul akul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. Tinimbang nangis angura ngaji, tinimbang nangis angura ngaji. Ana paedahe apa ora pengajian ngeten iki? Anake sampean mbok titipke nang gone Mbah Heru kok ana paedahe apa ora? Nek bar mari bar dhuwur ndok kon sekolah ndok kon ngaji karo kiai ana paedahe apa ora? Nek kowe nggugu alhamdulillah. Lah sampean nek dituturi kiai kok ora nggugu niki mangke lulusan. Anakmu malah mbok tokoke nang kota, mbok sekolahke umum terus yo monggo rasakno. Nek kepengin besok matimu diwacakno matematika kowe. Tinimbang nangis angura ngaji, tinimbang nangis angura ngaji, sebab kelawan ngaji insya Allah aku mukti. La ilaha illallah al-malikul akul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. La ilaha illallah al-malikul akul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. Nah, mula ora Mbah Heru tok sing prihatin perkara putra, perkara santri iku ora Pak Heru tok. Nabi-nabi niku ora apik-apike wong to, Pak, Bu. Bu. Nabi niku ora apik-apike wong. Sebab nabi niku awet cilik tekan tuwa blas ora tau duwe dosa. Niku para nabi. Sinten sing mboten nate gadah dosa wau? Para nabi. Nek wali ijen di dosa. Raketang sit sithik. Wali ijen di dosa Ibu, raketang sithik. Kiai-kiai ngene iki dosane rada akeh. Ning ije akeh DPR, Pak. Yo. Mbok akoni ya karemu Pak to ora ya karemu ning nek kiai karo DPR ki dosane ya meso akeh. Lha ngaten iki apa wong dosane akeh kudu minder mboten. Wong Gusti Allah mbukak lawang tobat wangel-angel. Allahumma amin. Allahumma amin. Nabi-nabi niku rumiyin
senajan orang di dosa babar belas lek prihatin dateng anak niku nek dalu ngantek direwangi turu Pak DPR mboten ate jenak. Rata-rata nabi niku nek tilem nek sare bu dalu mesti do tangi nglilir niku mesti ngono. Ibu-ibu nek dalu nggih mesti do tangi nglilir. Bu, kowe nek bengi ya do tangi nglilir. La opo? Sapa muni nguyoh mu? Ate kaya sapi. Kipasnya tuh kayak mburi wae gen orang ganggu mik miki mawon. Kene wae. Kula niku nek mboten kipasan mboten kuat, aku kan kiai kota to. Ati nek ora dikipasi kan mboten betah, kulit saya kan sangat sensitif sekali. Assalamualaikum Muhammad. Dadi nabi-nabi niku nek dalu Pak DPR mesti do tangi nglilir. Lah tangine nglilir para nabi niku mergo kemutan pesenipun Gusti. Gusti Allah niku pesen ngenten. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilan talak asa ayyabataka rabbuka maqaman mahmuda. Allah wa mukti kowe iki nek bengi lekmu turu mbok yo aja banget-banget lekmu kepenak tongger mbok rewangi tekan Sumatera kene kok Jawa karepmu kan kepengin kowe mulih dunya mulya akhirat mulya wong ki aja mbut gawe ngandalake tenaga tok sepira to rosane tenagam aja ngandalke otak sepira to kekuatane ikiyomu mbok nak bengi kowe do tangiyo do nglilira ra ketang rong rekaat kowe dosa latok. Nek wis salat sak-sak isamu ra ketang rong kecap do ndonga. Ngerti yo ya wong trima mukti. Sejatine ndonga ing dalem wektu bengi ngono akeh mandine tinimbang wektu rina. Allahumma. Sebab nek wektu bengi kan arang-arang wong sing do ndonga. Waktu kene arang-arang wong sing do ndonga kowe kok gelem ndonga. Insyaallah akeh mandine. Mila nabi-nabi niku nek dalu mesti do tangi ndonga, Bu. Lah donga sing diaturake nabi dateng Gusti Allah ki ora kok kepengin duwe gedhong magrong-magrong ladange atusan hektar mboten. Pikirane nabi namung donga ya sawanci-wanci aku nek mati muga-muga anakku tetep alim alimah saleh salihah do gelem ngibadah syukur do ndungake wong tuane ngoten. Mila nabi-nabi niku nek dalu mesti do tangi donga njaluk anake alim alimah saleh salihah. Sampeyan nek bengi ya wis do ndonga muga-muga anak-anake sampeyan dadi alim alimah saleh salihah ngoten Pak. Ibu nggih mun do ndonga ngoten. Piye dongane? Piye dongane, Bu? Mun diwarahi Mbah Yeru napa derek? Dereng. Dereng diwarahi. Lah niki upama panjenengan kula warahi purun. Purun. Niki nek iso diwaca nek arep mapan sare ping telu gen urip madhep. Niki mangke kula warai niki kula tes nggih. Monggo sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Wong lanang-lanang sing mburi kok ndek angudut.
Solna lah wong dapure sukun putih e kok. Sing wedok-wedok wis manut kok sing lanang kondekan. Bul. Solna sik, Pak. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bis Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Pisan kas. Rabbi habli minas solihin. Iso karepmu apal karepmu sok mon apal Pak, mon apal Pak. We aja ngisi-ngisini iki lho ana Pak DPR. Apal apa dereng, Pak? Sampun. Kowe wis apal apa urung, Bu? Sampun. Wani kula tes. Wantun kula tes. Bapak dhisik apa Ibu dhisik? Bapak ngoten nggih? Ayo, Pak. Aja kalah kowe. Iki bojomu tak tes yo normal apa ora. Monggo sareng-sareng Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Minas gile yo iki ya. Pisan kas Pak. Rabbi wantun sampean. Sampean wonten? Genti Pak, normal apa ora? Monggo Bu. Bismillah. Rabbi hab. Kowe iki ya jane ya kompak Bu. Ning tak rungak-rungokake kok ngakali aku. Aku ki wis muni Rabbihab kok. Kowe kok karek njujug nggon line kuwi ya. Genah karek macek ngono wae. Oh tak sawat kowe ya. Nyatane ya ngono kok aturan rek elek ngono kuwi lho. Aku ki wis rekoso-rekoso muni Rabbihab kok kono karek njujug nggon line kuwi ya karek macek ngono wae. Baleni aturan rek elek ana Pak DPR kok ora isin lho. Monggo bismillah. Rob. Lah nek kuwi ya bener. Mau kok mangso mak jujuk nggon line kuwi ya. Rabbi habli minas solihin. Lagi nio nabi-nabi kok do kepengen anake dadi wong sing alim alimah soleh solih. Perkara ini ngeten Pak DPR. Nabi-nabi ini ku ngertos. Man taraka waladahu jahilan kana dhanbun amilahu alaihi. Sing sapa wonge mati glitak ninggalno anak kok do goblok
mergane anake ora tau kon ngaji karo kiai ana pondok menjenggarang ngene anake ya ora tau kono pondok ndak sekolahe mong umum tok pakane makane mati anak ora gelem ngibadah iki besok dosane anak bakal dibiuk nonggone wong tu wani mon mireng bu mon mireng bu dadi kalau sampeyan iki iso wis denger-denger nang kuburan anak edo keplek ngocok kertu teko kono-kono terima mukti niki nggih tersenten tiang main kertu nggih enten bu ya ora ana wong pengajian kok edan Mas Surak. Anak nembe ngocok kertu set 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 set. Wong tuane sing nang kuburan parani malaikat mungkar nakir cekel sirai cek. Dijejek-jejekno, "Le kondo iki lu kirimane anakmu." Sok. Sok. Kalau sampeyan wis nang kuburan anak edo minuman teko kono-kono anak nembin nenggak botol botol saut malaikat ditutokake sirahe pakane iki lo kirimane anakmu saya bengi saya ganteng le maksiat anake saya ganteng le main minuman anake saya bengi saya ganteng le jejek kake sirai pak ane mak ane pun kena pun kena nah wis koyok ngene iki sampean tak tuturi anak mungko mbok dokoke pesantren syukur alhamdulillah mbok kongkor ngaji karo kiai Allahumma ewadene kowe dikandani kiai kok orang gugu ya rasa-rasakno innama ala rasulinal balagul mubin kewajibane rasul nabi ulama wa kiai santri namung ele-ele ewadene kowe dieleke nggugu syukur sing tak jaluk orang nggugu ya rasa-rasakno dewi darbul huda darbi fahabtu kalbi darbul huda darbi fahabtu kalbi أبرنت دوما بالشوق والحب أبرنت دوما بالشوق والحب بالشوق والحب درب الهدى دربي apal sereng apa sing gampang-gampang mawon iwa peye iwa peyek iwa peyek sego huuuup gua anggar mau tabuhi tak gua nandu sholallah Muhammad jadi kulon sampe anek dituturi kiai anakmu sesok-sesok mbok kon ngaji karo kiai alhamdulillah syukur kok bongkon pondok ake Allahumma ewadene kowe ora nggugu ya rasa-rasakno. Lho lumayan kok Pak Bu. Tekmo berangkat kok Jawa kangel-kangelan ya ana yene mbok ge ngrumati anak. Nek nyatane anake sampean do iso ngaji dadi alim, alimah saleh salihah. Kalau sampean iki mati sak wayah-wayah, biasane nek anak iku alim saleh krungu asar ngoten nindang makato musola makato masjid jamaah karo pak ki
Nah wis bar jamaah sing duwe montor jeglekake montore, ra duwe ya nyepeda, ra duwe ya mlak. Wong nyatane kemis sore wayahe anak ziarah kubure wong tu. Anak niku nek wis muni alim soleh Pak DPR. Nek muni ziarah kubure wong tuane sopan. Lagek mlebu nang kubur ngono. Anak wis mulai sopan uluk salam. Assalamualaikum dar qaumim mukminin. Antum lana salaf wa inna insyaallahu bikum laikun. Wong terima muktine ziarah kubur nggih mun maca niku. Pun maca niku napa dereng? Apa langsung mlebu bledeng ngono? Dadi nek arep ziarah kubur kan sing sopan uluk. Assalamualaikum dar qaumim mukminin. Antum lana salaf wa inna insyaallahu bikum laikun. Mlebu kubur jret. Nek wis bar mlebu kubur goleki kuburane pakane makane. Allahumma. Goleki kuburane wong tuane. Nek pun kecekel ora mriki dik niki saking Palas. Kenara. Nek wis tekan nggon kubure wong tuane panjenengan ora kesah kesusu lungguh nggih Pak nggih. Ngadeg sik uluk salam wong-wong tuane dhewe ya dihormat-hormati. Uluk salam. Assalamualaika ya abi wa ya walidi Pak Jumadi. Upama pakane sampeyan jenenge Jumadi. Mriki enten sing jenenge Jumadi mboten? Enten. Tak gantine engko nak darani ngalup. Assalamualaika ya abi wa ya walidi parahmat. Ana apa ora rahmat? Wong ya teko. Sing terakhir iki kok kudu ra ana lho. Assalamualaika ya abi wa ya walidi Pak Basiran. Iki ra ana iki. Nas'alullaha lana wa lakumul afwa wal afiyah. Lagi linggih jerit. Nek sampeyan iso bahasa Arab ya terus ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nek iso bahasa lamun ora iso Jawa, ya Allah Gusti kula badhe maos Fatihah surat ikhlas sak piturute ya Allah badhe kula kintonaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sak keluargane sak sahabate lumeber dhateng para nabi para wali para kiai khususe bapak kula Sukiran mak kula Kasmonah adik kula Parti ipe kula Sukainah nggih ngoten ta wong ra iso bahasa Arab terus disebut kabeh sing terakhir Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim
Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi. Sapa sing meneh jujuk? Lah ana tak jujuk ya asar jeneng kene kok. Iki sing nusul kok apalas wis teko kok. Lah nek mbon rampung kaya ngeten iki anak mulai sangka kubur. Wong tuamu wong tuaku bule matur nuwun alhamdulillah ngger Nur Hamid. Ora lugi lek ku kangelan ninggalake tanah Jawa mbabat Sumatera nang. Adus keringet tak lakoni, susah payah tak lakoni. Tak rewangi kaya ngono betek-betek ya aku ape nek iso mulyakno kowe, bahagiakno kowe ngger. Alhamdulillah Nur Hamid. Lek ku kangelan ya ono, ya ini ono paedae bareng kowe tak ditapake Kiai Heru. Diwarai ngaji sithik-sithik kowe nggugu karo kiai. Saben wektu aku mbok jalukke ngapura nang Gusti Allah. Kemis sore kowe ra lali nang kuburku mbok ziarahi nek pancen kowe ora kesel, ora ono udur. Jumat bengi kowe do melu jamaah tahlilan yo nahlilake aku Nur Hamid. Aku iki nang kubur jane arep diremuk malaikat mergo dosaku akeh yo ngger. Tapi kowe kangelan ben wektu ndongaake aku Jumat kemis sore ziarah kuburku Jumat bengi tahlilke aku. Akhire aku di ngapura dening Gusti Allah saiki aku mulya ngger nang kubur. Kubur aku dadi pelataran swarga raudhatan min riyadil jannah. Mula ya Nur Hamid kowe sing ije urip nok ngalam dunya digawe keri dening Gusti Allah. Tak dongakno nang muga-muga kowe sak anak bojomu dadi wong sing mulya dunya akhirat. Lek mumbut gawe ra ketang ngopeni sawah seprapat ngono kok ya diparingi berkah. Bujumu ora royal, anakmu ora nakal, kowe ora alat suwe muga-muga iso haji Mekah Madinah. Kowe muga-muga besok nek mati nututi aku nang nok ndi parane menungso kok ora ana sing langgeng, kowe nek nututi aku sak wayah-wayah. Muga-muga diparingana pungkasan bi husnil khotimah. Allahumma. Mula ora aneh wong sing kulino ndongakno wong tuwa, kulino nahlilke wong tuwa, kulino gawe bungae wong tuwa. Uripe digawe mulya dening Gusti Allah mbut gawe sak mbut gawe ning dalalah ber anak mulai sangka kubur wong tuamu wong tuaku bu pamer karo malaikat muni ngene aduh senengi wong alam kubur senajan ora dikirim bu Ida Laila aduh senengi wong alam kubur senajan ora dikirim bubur asal putrane taat pengiran ahli ibadah lan maca Al-Qur'an ya mu'ai minu ya salam salimna wal muslimin ya mu'ai minu ya Salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi umil mu'minin bin nabi khairil anam wa bi mil mu'min a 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
Aduh susah wong alam kubur yen anak-anak gak podo jujur. Anak parah kok mandrek. Aduh susah wong alam kubur yen anak-anak gak podo jujur. Enten beten tindak laku nih nuruti setan ahli minuman perjudian. Tindak laku nih nuruti setan ahli minuman perjudian. Ya muhai minunya salam salimna wal mus. Ya muai minunya salam salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'min bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'min. Mula kula yakin wong semene akeh kuabeh kepengin duwe anak alim alimah saleh salihah uripe mulya donya mulya ak. Mula kowe nek dituturi kiai rungokno ya nduk. Hei wong wedok nek linggih aja ngono kuwi nak manak marai angel. Iki lho bojone sapa? Masa wong wedok linggih ngene wak. Aku pengen tirono ya kok isin aku ini. Lah ngono. Kowe dadi bojoku tak tekek tenan kok. Sallallahu Muhammad. Kula yakin wong semene akeh kuwi kabeh kepengin duwe anak alim alimah saleh salih. Pak DPR jane menungso niku nek kepengin dunya mulya akhirat mulya keluargane tentrem ayem mawaddah waroh nek golek rezeki delalah diparingi ber ora angel kok. Gusti Allah mun maringi konsep dateng kula penyenan sami laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Wong trimo mukti dawuh Gusti kowe kabeh kuto nek kepengin dunya mulya akhirat mulya anakmu ya do manut alim alimah saleh salihah lek munggolek rezeki ya diparingi berkah delalah nggarap sawah seprapat lek maro sisan ana apa ora nggarap seprapat lek maro sisan enten mboten. Delalah kok ya diparingi ber iso dal del dal del dal del dal del dal del nek cara demak ki tuka tuku ngono gulo bar tuku gelang tuku kalung tuku ali-ali ngoten niku nek cara demak ki dal del ngono ora kok dal del ki kotoke bojomu pedhot kolore ki ora. Kowe kabeh ki nek kepengin anakmu do alim alimah saleh salihah wong si terima mukti jane ora angel yo ngger uripmu uripku kula sampeyan iki lho Pak Bu nek dipikir uripe kulo karek pirang dino ngkas nek diitung sasi karek pirang sasi ngkas nek diitung wula apa tahun karek pirang tahun mbok kowe iki nek iso tindak lakumu
kelakuamu doni ruwo tindak lakune kanjeng. Mergo Nabi Muhammad niki api-api wong orang yang paling istimewa sak ngalam dunya niku ora ana sing ngungkuli Kanjeng Nabi. Gusti Allah niku teng alam dunya nukulake nabi akeh 124.000 nabi. Pinten Pak Bu? 124 karo jumlahe hak pilih Candipura kathah pundi? Kata putih Pak DPR ya, nabi niku kan jumlahnya 124.000 nabi. Jumlah hak pilih Candipura banyak nabi lah akeh nabi ini. Nanging sing dikenal ke Gusti Allah nang kula sampeyan sing kudu di ngerteni nabi rasul no Al-Quran namung pinten selawe ya. Kaya ngoten niku nabi semono akeh urung ana sing istimewane ngungkuli Kanjeng Nabi Muhammad. Ngantek nalika semanten tesih sugeng wae Kanjeng Nabi wis dikeki mukjizat dening Gusti Allah iso nglakoni peristiwa Isra Mi'raj. Nisbate menungso biasa ora duwe suwiwi mulai bar ngisak ijet tengok-tengok nok sisih Ka'bah. Lho sewengi niku kok iso tekan negara Palestina wonten Masjidil Aqsa ngantek munggah langit sapitu Sidratil Muntaha Mustawa ngantos wonten panggonan ingkang ora tau diambah babar blas dening para malaikat. Niku Kanjeng Nabi pernah mulai tekan dalem niku durung nganti subuh. Niku nuwun sewu ora ana nabi-nabi kok di Isra Mi'rajake tiru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng enten. Kowe ndak turu Nabi Ismail Isra Mi'raj. Berarti ngalam dunya niki nabi sing paling istimewa hanya Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi alaihi. Mula Sayyid Ja'far Al-Barzanji niku nek nggunggung Kanjeng Nabi ngentekke golek kurang amek. Sampeyan ndak tau berjanji to? Marra wajhaka ya Sa'ad ya Karimal, marra wajhaka ya Sa'ad ya Karimal, حوضك الصافي المبرد الله وردنا يوم النشور يا نبي سلام عليك يا رسول ya Nabi ya Rasul ya Habib Salam Allahu Salawatullah mun ngerti artine. Lah wong kene iki nek bar berjanjian pokoke angger rampung kerupuk dum mangkat mulih ngono. Nggih. Rampung pengaji apa berjanjian kerupuk dum mangkat. Artine urung iso. Tak kandhani. Sinten tiyange Kanjeng Nabi? Engkang nalika sugenge kok nate mirsani wajah panjenengan. Mboleke weroke karo melek, Kanjeng Nabi niku di pirsani karo melek nggih saged nek kula sampeyan ijeh ngerti ngilmune. Utawa leke mirsani karo turu lewat napa? Mimpi. Mula nek ana wong kok tau mimpi petuk Kanjeng Nabi nggih niku Kanjeng Nabi asli. Mergo selawase urip setan niki ora wani mendo-mendo dadi Kanjeng Nabi.
ana setan kok wani mendo-mendo dadi Kanjeng Nabi kobong sakal. Ngono, Ibu. Sampeyan mau nate ngimpi petuk Kanjeng Nabi. Nek petuk tukul wis tahu apa urut. Mergo Kanjeng Nabi niki apik-apike wong. Sing jenenge Kanjeng Nabi Muhammad niku awet cilik tekan tua blas ora tau nesu. Menteleng karo tangga karo dulur karo tunggal ya babar apa meneh kok ngantek tukaran. Kanjeng Nabi diterangake wonten berjanji. Nate ndo berjanjian ta? Jajal aku tak ngetes murid Mbah Heru. Aku tak maca nyaut apa ora. In udiya ya fuwala yu'aqib wa in khusima yasmut wala. Loh kok iki biasane nek berjanjian dibak napa nasar. Aban tadi ul imla bismillahil kaya iso ngono to. Mustadirun faidul barakati ala ma ana lahu. Wong kene iki ketok ora bejaji kok pinter-pinter ya. Kok ngenyek nyatane ya iya. Wa usanni bi amdi mawaridu sa'igantun. Alhamdulillahil qawiyil gham. Al waliyyat al ba'isil warisil mani'is. Wimburine in udiya ya wala yu'aqib wa in khusima yasmut wala. Kanjeng Nabi niki in udiya ya fu dilarakno ya ora tau mbales malah Kanjeng Nabi ngapura ditukarano diunen-uneni tetep kendel mboten ate jawab. Tak aturi persopu. Lah kok wis entuk sejam punjul. Mboten kesuwen mboten? Upama tekano jam 1 nggih betah. Aku ya ngerti kelakuanmu, Pak. Nggih. Rata-rata ta wong wedok ki anggar meneh ngaji ndelokke kiyaine kok rada ngan. Sorry. Selawat Muhammad. Nate Kanjeng Nabi niku bakda salat subuh. Krana Kanjeng Nabi ngepasi awake nggih kesel saya rodok mambu sing greg. Wo Kanjeng Nabi iki ya menungso biasa ya iso lara, iso waras, iso warek, iso ngelek nggih. Kanjeng bar salat subuh ngrasakake awake sing greg. Ngerti sing greges? Kesel sing greges ngono. Kanjeng Nabi bakda wiridan donga terus kundur. Bareng tekan dalem Kanjeng Nabi wong awake kesel turun breg ngono. Ning Kanjeng Nabi nek turun bakda subuh mboten nate kersa tilem mboten nate. Mergo Kanjeng Nabi ngerti naumus sabah yurisul faqra. Turu esok kuwi marake mlarat. Nah orang ngandel sampean takok Mbah Heru, sampean takok Mbah Kiai Mahali, sampean takok kon buka kitab Taklimul Muta'alim bersak gedhe-gedhenan. Nok kono disebutno naumus sabah yurisul faqra. Turu bar subuh khususe turu esuk ku rata-rata marake nyambut gawe angel. Mila dadi santri sing ati-ati. Kowe iki sawahmu 20 hektar tapi nek kowe bar subuh kok turu-turu paneno pirang-pirang ton kok ngempyung ora ana barokah. Wis krungu kupingmu ton? Wis krungu? Dadi turu esuk kuwi marake apa mau? Melarat. Kanjeng Nabi mboten kersa. Nek ora darurat temenan mboten ate sare. Enjing. Lah bisane ora iso turu esuk ki piye? Kanjeng Nabi golek akal. Turu nok pangkone sing wedok alias turu bantalan pupu. Lho Kanjeng Nabi ki uripe mesra.
Kowe sakwene rejep ngantek tanggal belasan kuwi iling-ilingeng. Wis tau turu nang pangkone bojomu ping pira lho? Wis tau apa durung? Blas ra? Wong desa ya ngono kuwi. Lho, anggitmu turu nang pangkone bojo kira ganjaran. Wong wedok kuwi nek ping golek swarga kuwi gampang. Tinimbang kowe kok poso Senin Kemis, bojomu nang omah ora mbok tareni. Kowe poso sunat, bojomu nesa-nesu. Iki lekmu poso malah ora entuk ganjaran, malah entuk dosa. Lho, gedhe kowe nak gelem brak-brak-brak-brak nang pangkone bojomu. Ngono. Allahumma. Ati wong wedok turu nang pangkone sing lanang iki ganjarane gedhe. Mula nak dak kandhane ngono kuwi engko bengi nak anak-anak wis do turu yo. Ibu. Damare angger ceklekake kowe muni ngene nduki kaya apa pamu muni ngono ya. Yo aja isih niki ganjaran. Allahumma. Nabi iki turu nang pangkone sing wedok biasa. Nabi iki uripe mesra to. Mbok ndi dhuwit yo mesra, ra ndi dhuwit yo mes. Ora kaya kowe bar nebasake pari ento 30 juta kok mendina tukaran wae. Aku ya gumun kok mendina tukaran kok ya iso metang meteng metang meteng. Kok kaya kucing. Kucing nek bar kerang tak terus li. Kanjeng Nabi kuwi uripe mesra. Mbok ndi dhuwit ya mesra, ra ndi dhuwit mesra. Ngeten iki DPR urung iso nang lakoni kok. Nggih, lurah urung iso nglakoni, RT urung karwang iso nglakoni. Sing iso nglakoni sithik-sithik ngeten iki Pak DPR, para kiai-kiai. Lha kowe-kowe aja menteleng nyatane ya ya. Sing iso nglakoni sithik-sithik iki to para kiai-kiai ngene iki. Kiai iki mbok yo ndi dhuwit yo mesra, ra ndi dhuwit yo mesra. Mula iling-ilingeng kowe besok kapan kok dadi rondo, upama arep diwayoh kiai gelemo ya. Oh! Allahumma. Ui. Aku ingin ngajari elek apa apik? Ya apik. Allahumma. Kanjeng Nabi iki turu nang pangkon ngono. Karo mirsani nginggil ra. Lho, garwane Kanjeng Nabi iki sing biasane digu kulino turun pangkon iki garwa sing paling muda. Garwane Kanjeng Nabi sing paling muda ku sapa yo? Kok Suripah to? Suripah iki bakul petel ngarep SD kalu. Kok iso muni Suripah. Lho kowe iki ayu-ayu Islam awet cilik kok garwane Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi kok ora paham iki karepmu piye? Lah anak kuwi ya bener Aisyah. Allahumma. Lah nek Amira kuwi apane Prabu Jaya yo? Apane? Anake ngono ya. Kowe ya paham ya nduk ya. Mulane tak delak-delok-delok-delok kok dhuwur kok raimu persis sorti ya, Dok.